Iki mesti kanu top taman juruk. Wah, awakmu mbedhel langsung bener lho. Wes iki mbo, wes to enten ana wae iku fenomenal apa sing terjadi. Solo safari. Apa kuwi? Ya iki biasane lan booming. Booming iki mesti ana. Mbok menawi iki wis tembus iki. Iki lak mone wis kesilep. Ya. Terus booming meneh. Lah iki ana sesuatu hal sing wis kesilep saiki booming meneh. Tinutang kutang tan sapi selati. Monggo Mas Kareng. Oh iya. Rasa tentang ayami. Gareng Petruk Bagong ki sing tuwa dhewe gareng. Mula sing jenenge wong tuwa ki wakile bapak kudu bisa ngomong karo adi-adine. Ngaten. Kula jane pengin Mas Gareng kaya nuwun sewu kula. Setengah 11 wis limbukan terus nganti jam 12 bar niku terus goro-goro setengah 1 ngoten ngantos jam setengah 3 ngoten nggih pengin. Ning kok ya angel men cara wong Melayu dirim kok angel men lho. Mila nggih jenengan kudu iso ngomong kalih kula. Nggih tak omongi Mas, sampean ora kudu niru wong liya. Ngene ya, wong urip ki ning donya aja sok banding-bandingke awake dhewe karo wong liya. Luwih becik bandingkanlah dirimu kepada dirimu sendiri. Tegese? Yen kowe membandingkan dirimu dengan dirimu sendiri akan tahu tahun per tahun apakah ada perubahan positif pada dirimu. Nggih. Iki jero kowe ra nyandak kowe iki. Nanti saka jerone amen kedelep ae aku ya. Lho, kowe bandingke karo wong liya, kowe bakale ora ngerti kemajuanmu, Mas. Nek yen bandingke karo awakmu dhewe, dadi ngerti tahun wingi aku wis berbuat A. Tahun ini aku wis menuju ke perbuatan B. Dadi ana kemajuan. Sok-sok ngene iki sing wedi lek terus sampean batin. Yo aku diundang ado-ado ke Semarang, kudune tampil ket sore, tur wektune gur nyak-nyuk ngene iki aku ibarate kaya nyambut gawe sing tanpa rekoso. Ora, Mas. Aku ora bakal banding-bandingke. Nadyan saiki lagi apa kuwi lagi usume lagu banding-bandingan kuwi. Oh iya, aja dibanding-bandingke. Heeh, ning aku ngerti mergo aku ngene lho Mas. Tiga hal orang yang tidak bisa mengulangi dalam hidup ini. Apakah itu? Siji waktu, loro ucapan, telu kesempatan. Iki waktu, ucapan dan kesempatan kuwi tidak bisa kembali lagi atau diulangi lagi. Mergo waktu kuwi makanya waktu itu pergunakanlah dengan sebaik-baiknya. Ucapan mari kita ucapkan yang baik-baik, ojo nglarani wong liya. Kesempatan datangnya hanya satu kali, maka pergunakanlah kesempatan itu sebaik-baiknya. Kowe yen wis menggunakan tiga hal ini
menghadapi tiga hal yang harus kamu lakoni, kowe bakal tenang. Oh iya iya iya. Menungso ki bakal nglakoni telung hal ki wis ora iso menghindar. Nggih. Kuwi siji tuwa, loro lara, telu mati. Mesti nglakoni. Mesti nglakoni, mula yen wis sangumu apik nglakoni telung hal kuwi ora bakal wedi. Oh iya iya. Aku menghadapi kematian ora wedi, Mas. Loh. Loh mergo aku wis ngerti mati kuwi sejatine apa. Wah, iki jero lah iki tenan. Ora cethek bar dikuras kok. Tegese ngelmune ngelmu jero ngono lho. Lho, yen wis ngerti tegese mati ora bakal wedi mergo MATI kuwi ana tegese. Apakah MATI? M kuwi manusia semuanya akan mengalaminya karena itu takdir. Betul. Takdir itu tidak bisa dihindari oleh siapapun. Kuwi M. A? A itu akan tetapi datangnya tidak ada yang mengetahui. Iso isih suwe, iso saiki uga. T iki sing luwih penting, T intine nggon mati nggon T iki. Iki T kuwi tidak harus sakit dulu dan tidak harus yang tua dulu. Iki. Mula najan kuwi isih nom ibadah sing kati becik mergo sewaktu-waktu kowe ya iso ditimbali. Ning edungane aja elek. Lho ora elek, iki aku memperingatkan kok. Kowe dhewe ora ngerti kabeh to, Mas. Lah ya makane kari iki. Ini semua rahasia ilahi. Nggih. Mula nadyan sih nom waras wiris ya ibadah kanthi becik sewaktu-waktu kowe ditimbali kuwi wis siap. Siap. Kuwi lek rahasia ilahi kaya ngendi kamu mau. Dadi kabeh ora iso nggerba, so umurku nganti pira ora ngerti. Dadi upamane nuwun sewu, kabeh lek antri to, kula jenengan lek antri. Mbuh benjing niku, jenengan dhisik apa aku sing keri, apa aku sing keri, sampeyan sing dhisik, aku ya ora ngerti. Aku ora melu antri kok, Mas aku. Aku ora melu antri. Aku manut sing kuwasa kok. Ha iya. Kowe mas yo antri yen sik suwe ya ora dang ditimbali, ning kowe ora antri yo. Isih suwe ya ora ditimbali apa wae. Mula mumpung isih urip pergunakanlah hidupmu untuk manfaat kepada orang banyak tanpa beda kaya arta kencana menika. Ya bengi iki. Karena KBPR arta kencana itu membuat bahagia orang lain. Ingat, orang yang paling bahagia di dunia adalah orang yang bisa membahagiakan orang lain. Ini luar biasa. Iki yang geris koyong ini kiku nasabai arta kencana tambah meneh. Wes yang geris tambah ulang tahun nimbali aku yo melu ojo kowe tok. Ya wes tangko tak aturke karo Pak Hari aja kuwatir nggih. Aku kuwi usulno jare kowe karo aku sedulur kembar. Oh iya, sedulur Sinorowadi. Heeh to jenenge Cahyo karo Suryo. Suryo sapa? Aku kowe Cahyo aku Suryo. Sami lak Sumarbagyo. Lho lah nek sedulur kembar ki mesti kudu ana mepre Cahyo Dadari, Suryo Dadari. Wah iya. Cahyo Dadari karo Dadarondok sampeyan kuwi. Ora enak kowe iki. Wong iki wancine wong alam-alaman, Mas. Nggih. Mila nuwun sewu menawi diperhitungkan nggih. Tegesipun piyayi ingkang ngasta wonten ing arta kencana menika sangat luar biasa. Kejaba kata hadiah untuk para nasabah gitu. Ngawontenaken wayang rutin di masa selain pandemi wiwit kuncung nganti gelung. Menika nyatanipun perekonomian wonten wayangan menika saged berputar. Senimane ya entuk rejeki, sinden, pelawak gitu, pengrawit, tukang sound system, tukang tindo, lan ugi ngang dodol wonten Jawi sedaya pikantuk lantaran rejeki ulang tahunipun arta kencana, lan ugi nyenengaken piyayi ingkang cacahipun ewon ingkang rawuh kados enjang menika, Mas Gareng. Nggih, aja lali tukang parkir ya entuk iki. Oh iya, tukang parkir ya entuk rejeki. Ngomong kok kaya modale Gor Dream karo Raffi atok lho ya. Ayo. Orang dene entuke jan ra umum. Lho ning tanggung jawab Mas Joko, kae mbok Mas yo isih kendaraan siji tetep dijogo nganti mlethek srengenge kae. Padahal sing duwe kendaraan wis turu ning omah. Nah iya. Mergo nonton wayang lali mulih lho ana kendaraane ditinggal. Nah iya. Lagi pile saking menika, Mas. Aduh aku jan aku remen tenan iki angger
temriki nyambut gawe senenge nggih mesti ditenggani piyai kathah ngeten iki lho Mas. Nggih leres, tur mesti ngantos rampung. Adatipun mending ngoten niku. Mula dipinpilaken malam Minggu tawi malam libur supados mangke menika anggenipun istirahat menika saged jenak. Iki malam Minggu to iki? Lho piye to lali dina iki piye? Bareng-bareng mantur nek lali dina iki piye kowe? Aku marai mumet sih ano. Ya, iki alhamdulillah. Bibar mantu, bapak dalam bibar mantu nembe kemawon bapak. Tanggal piro ya? September tanggal songo kalau wingi bapak. Kanu songo kiu bapak. Mulai terus badine akeh. Bat. Aku gedingnya nih lu. Aku sebulan balik tak omong ke aku tau gue teparo aku tak omong. Wong duwe gawe ki ewoh karo ewoh dok. Lebih. Aku angger bar duwe gawe adol-adol mobil kendaraan mesti dilokke mulo aja neko-neko. Wong duwe gawe ora ngukur kekuatan bar duwe gawe adol-adol. Engko angger bar duwe gawe tuku kendaraan, tuku mobil, wah batine akeh. Lah ya sarwa repot to kuwi. Nggih. Nek wong aku wis dipaugeran wong delok ki kendelalok. Nggih. Nah, sing ngerti jeroane ya mung awakku dhewe. Ingkang nami bathi niku mboten kudu materi lho Mas Gareng. Nggih, leres. Jenengan kagungan kersa mantu sing rawuh pirang-pirang tegesipun bathi dulur, nggih to? Nggih. Jenengan kancane saya akeh, familine saya akeh, ingkang ndongaaken jenengan saya kathah menika ugi bathi ngoten niku. Pengestunipun Pak, wah kula gadah damel kathah. Tamu kula sing mboten diundang teko ngelu ning sirahku. Ya tegese iki ya peduli lu, sayang perhatian karo jenengan. Ya ning ngene lho Mas, kowe percaya kena ora wong mantu duwe gawe cara Semarang kuwi sing diukur apa? Apa? Konsumsi. Lho padha ae ngendi-endi ya. Ning digon, anggere konsumsine kurang. Wah, asmaning sun sing kena. Waduh. Asma, wis suwe to lelo. Asma ning sono asma. Ngono lho. Wong ku tenan kuwi anger wis to, kowe anger duwe gawe konsumsine kok nganti kurang. Ha mbok nganti pitung turunan lho dirembuk wong. Nek ya alhamdulillah. Ora kurang to wi? Wis turang, tak kirim nggonmu barang ngono kok. Oh iya. Teko nggonku wis bosok ora. Wah, niki lancang tamu lancang niki, Pak. Pripun? Manten urung ijab kabul teko. Lah karepe ya midodareni ngoten lho. Mergo sesuke kula nggih yen mboten salah nggih teng Mediun, sewanteng Mediun. Mila kula longgarke wanci dalu men ngerti dalem njenengan. Jobmu diundur ngono apa ora iso tadi. Mundur aku iso melu. Heh. Kosek to. Apa enek critane pamane aku mundur sewengi ya. Terus sampean dina iki duwe gawe mantu sesuk langsung tanggapan apa ya pantes ngono. Ya pantes wae golek balen kok. Ada nangel wong iki diarahke. Aku kuwi anggere perkara job ngeyel kok Mas. Iya. Nggih. Oh niki nggih nganu apa ulas-ulase wong kelegan Mas, kula bar digawe kelegan. Syukur. Seni kali dipengestoni tiang kathah. Ngatasé Gareng lho ditekani dalang. Iya. Padahal dalang duwe gawe rung karuan aku teko. Luar biasa pas kula wengi mereka sewanteng dalem jenengan wah jan jenengan le nyubya le ngormati luar biasa. Langsung monggo Mas saya dahar pun prasmanan ki mawon. Prasmanan monggo isine gur tempe karo tahu tok. Prasmanan suguhane disesuaikan karo selerane tuan rumah. Lah kuwi mangan yo karo tempe tok kowe arep neko-neko piye? Loh tegese menghormati karo tamu paling ora yo ora ketang ndok separo. Lah kok iso wong aku mangane tempe kok kowe ndok lancang to. Kocap pemulih rekake aku digawani kerdus ditulisi selamat menikmati. Lah iya Gareng Sumarbagyo. Kerdus e gedhe. Kula buka isine gur kacang tok. Loh. Lah kowe iki lak Bali saka Semarang ning Solo iki lak melek to. Melek. Lah kuwi nyami anggur kerdi. Ora lho usume enek rotine, enek pastele, ngono kuwi. Aku wedi yen kowe ora doyan roti mbok menawa. Terus yen kacang lak mesti doyan wong kowe wong Indonesia. Oh, roti yen ra wong Londo ora doyan. Kok iso? Loh, lah kowe mbok menawa wetengmu kaget mangan roti. Oh iya bener. Aku mangan urang langsung biduren aku. Lah iya, cangkem kere kok. Iya. Aku tenan kok kowe aku nok ah jan aku mantu wingi iki dalang akeh sing teko. Alhamdulillah. Sinden akeh sing teko penyanyi dagelan banci lho nglumpuk.
Banci kok ngendi mau? Wis maneka warna wis pokoke. Alhamdulillah. Ana sing bentuke ayu ninting, ana sing bedah. Ning kabeh kuwi sedulurku kabeh. Nggih, nggih, leres. Atine kanca rowan. Ning nggih ngapunten pas resepsi esuk kula mboten saged sowan. Ning nggih kula ningali teng streaming niku kaya lene streaming rapati cetha nuwun sewu. Kula nemen badhe takon lali terus. Jenengan niku pas sungkeman disungkemi manten lanang kali wedok ya macak gareng ngoten niku. Iki wong edan. Mboten kula takon kok ya jati diri mbok menawa. Lho jati diri kuwi sakral lho Mas. Pernikahan. Pernikahan ki sakral. Saya-saya nggon acara sungkeman. Mosok aku dandan gareng ki piye? Waktu kuwi yo merabu. Oh iya, dadi yo sinuwun. Sinuwun ngalengka diraja. Dadi ya langsung sungkem ning jenengan manten kekalih sigra sungkem dumateng Kanjeng. Padha kalau acaraku ya ngono kuwi. Dumateng Bapak ngono kuwi. Mas Gareng. Non. Alon-alon nggih. Lah napa niki ku playon lak nggih mboten. Tegesipun kalih gojek nggih kalih nembang ngoten lho. Nggih. Wau lak Bapak Yuswanto menika kejawi ngersakaken pepeling ugi ngersakaken kutut manggung. Niki lho sing kula anteni gedhe-gedhe ngeten niki lho. Lah sebab e? Mat-matan nyamleng iso dirasake. Nggih. Ning kene kula nggih nyuwun sing nembang sinten niki sidene sik. Sing dikersake Pak Yus kala wau Bu Kesi. Niku. Dadi nostalgia era tahun 1400 Hijriah. Nggih. Anu nuwun sewu. Nggih. Dadi bojomu lak wis suwe. Wis 2009. Saiki wis ora tau ngadeg. Eh? Ora tau ngadeg ya. Ora nate. Sing kerep ngedegne aku sakniki. Nate ora apa-apa ngadeg ya ora apa-apa. Bukan sih rada maju rene, Bu. Biyen iki kesingen nyanyi nembangno karo ngayang bareng. Oh, apa? Musek biyen kesi iki. Ah iya. Bu kesi ngayang terus awakmu ya melu ngayang tak kira bleduk. Ha iya. Kok bleduk iki lho? Lah sampean ngayang kok ora? Katik nganggo telale. Nggih. Iki lho, iki sepelamu lawas lho Bu Kesi Mas Gareng iki. Nek riyen niku pancen kula kalih Mas Gareng, kalih Pak D Gareng niku sejan setel banget. Iki sepel. Iki ngerti. Keling dhewe. Aku jeling biyen awake dhewe fragmene to, sampean lingguh ndodok, mbok aku mbok pangku to Pak D. Oh, lho iki ngerti. Biyen aku sadurunge mbok pangku wis sak pangku sih. Iya. Ayo, bareng saiki Bu Kesi tak pangku malah Gareng mangku purel saiki. Lho kowe iki ngelingono kowe iki sisane si Yuyu Kangga. Pak, ini Yuyu rumpung ora. Kowe mung ning panggung, Pak. Oh, drama. Santai mawon. Iki namung teng panggung riyen ngono. Kowe tak kandhani ya, Reng. Apa ta sebabe saiki Bu Kesi iki tak kok nyindeni aku tok. Ki asli iki jujur. Sok-sok iki lek ngerti Bu Kesi bintang tamu. Terus dipangku karo dagelan-dagelan sing rupane kaya gemuk ngene iki. Nun sewu atiku sosok ora trimo. Ora aku ki rantai apa piye kok sebab gemuk iki. Iki nggih nyabeti klitih lho. Ora, yen saiki wis beda meneh wong. Tur umure ya wis semono. Semuanya tuh beradaptasi dengan usia. Nggih. Saiki angger nyindeni karo kaos kaki kok. Niki mboten kok Pak D, niki kula cepet kaos kakike. Oh iya iya iya. Sebab mau nang pondokan krasa sumuk banget ngoten. Ben dilokne ora krasa to, Bu? Pripun? Oh, nyunden gawe kaos kaki karepe sampeyan lek ora kaos kakian to? Mboten. Dilokne anu sikilmu ireng dikira kaos kaki ngono karo Gareng ora ngono kuwi. Masa? Oh ta D? Ora iso ngarani sikile kesi ireng. Kesi iki sikile ora ireng. Terus jeber. Pancen asline bocah segara kok ya ora apa-apa ya. Ya, malah makasih. Cakram kuwi kuat kok. Makasih. Makasih. Nggih. Ayo ketut panggung, Dok. Nggih, konjuk dumateng Bapak Yusmanto. Sugeng midhangetaken mugi-mugi dados srana pangripun. Amin. Nggih, Pak Hari kuwi ya piyai. Pak Hari ugi. Mbah Putri tasik lho. Mbah, masyaallah. Tasik ngersani. Yang Putri tasik. Oh, Mbah Nuwun, Mbah Nuwun Mbah Putri. Eh, Bapak. Halo. Matur ya. Muga-muga aku bisa lek tuwek ngono tetep cantik kaya yang Putri Martuwi lho. Wah, sapa sing ngamini? Matur nuwun lho, Bu. Nggih. Amin. Oh, nggih bolo iki bolo kabeh iki. Bolo, iya. Halo, Bu. Eh, kudung abang ya Allah, geng arek kuning, kudung abang, kudung kuning, kudung pink, setia hati. Pun lali lho, Bu, menyang gawani kula sambel pecel.
Ayo. Matur nuwun sangat dumateng yang putri Pak Hari Wuryanto. Ibu kita sik lenggah lan sedoyo yes. Bapak-bapak ingkang napa nggih pegawai Arta Kencana tasik kepareng Ibu Lis ugi tasik Bu Is. Pokok kuabeh tasik kathah padalang wonten. Ter yang ditonton bapak-bapak ingkang lenggah wonten sebelah panggung jenengan niku rata-rata menika lek piyai sepuh kula percaya mesti rena penggali lamun to midhangetake kutut manggung iki pasti. Ayo. Nggih ta, Pak? Wah, kuwi kesi mania. Ayo. Kaya bancaan ya. Nggih. Ini bancaane yoyok nggih. Nggih. Ki ambengi tak ditokne ora ya. Pangga, Bu? Di pendet tengahe napa kae ngajeng? Tengah mawon, tengah mawon. Nggih, tengah mawon, nggih. Kempol malukis Kang Kang Kempol kis Kang Kempol kis Kang Pol Tek galak men to kowe karo Yoga Kae iki mesake lho kae Nyapa Kuwi Yoga sing ora ketok dhewe tukang ngegong lho Heeh Kiwa tengen kempul Lah ya mesake terus ya tukang ringkesi biskap ya kuwi. Padahal niku bocah sing ganteng lho lukis niku. Niku ganteng gede dhuwur terus melok PS, PSHT lho niku. Niku pinter silat tukang ngambani kanca-kanca. Tak kira tukang main PS. Oh mboten. Niku karate. Pendekar to. Pendekar ora percaya kon silat ning kono ya. Tak sangoni kel-kes. Ayo kes. Ben di presani Pak Hari engko disawer karo Pak Hari. Sik sampean sik engko bar iki. Oke. Lah ya bar iki ya guys ya. Bar iki kempule tinggalen. Terus sing kempul sapa? Lek Pak Anom kae lho. Kan mesti kempul ngon nalika jaman Pak Anom kempul ngon anggere aku nyindian ngono kuwi. Iki ya iso. Kempulmu. Niku namine Lukisno niku. Oh, Lukisno, gambarno. Ngawur rek. Lukis Jaya Abadi. Sablon. Iya. Ya, Bu. Sisi landung monggo wis 45 ayo. Napas ya. Ayo. Masa 45 aku kok tuwek men ya? Malah merdeka kok berjuang terus. Marai napase dowo ki olahraga maleme iki akeh. Apa kuwi? Ayo ngonoan kuwi. Lho buka sing iki. Pancen takoni he. Piye? Sik kene diakoni sik. Diakonono sik Bu. Akonono piye? Ora dheke wae. Wis tau olahraga malam to? Oh, kerep. Pengakuan istri yang baik. Renang Mas Gareng, renang. Renang yen awan sosok iki lek ning wajah iki semarai kaya aku iki lho, apa akhire akeh ireng-ireng ngono iki lho. Apa jenenge omone? Flek-flek kaya aku iki lho. Mula buka cilik renang kuwi bengi. Langsung golek ember diseni banyu kungkum ning kono. Nah. Dalane renang dhek glundung sak embere, glundung-glundung-glundung. Padha gedhok kowe, Pak. Nin mangga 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 ayo mangga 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 ketok desane lek malah umi kuwi. Apa ya? Heeh, tanggapan Mas Gareng ning Jakarta kono. Senangga Pak Prapto. Iki. Sinar Baskara mbiyen ning Jakarta kono. Umi. Umi kuwi cuwepaki penginapan. Wah, hotel berbintang. Dek langsung ruwenang.
gak belas orang gak apa-apa. Ayo. Renang ngene-ngene belas lho kita no bunder-bunder nik-nik ngono kuwi. Nglegena. Nglegena lara nggawa baju renang dek. Ora akhir. Piye to Mi? Wah. Kaya ora ngundang. Ya ngono iki dikandhani wong urung pengalaman. Lah ya ketok le desa ya apa bar renang terus panas awake. Lara bareng nyinden iki terus lara. Oh, kena banyu campur kaporit iki lho. Oh iya. Ya sok meneh ngajak-ajak wong. Biasane ning kalen. Biasane ning kalenan. Isor bu ayo. Ya Bu Kesi. Mitra. Ya iya, Pramitra ning Protelon. Pramitra. Kang Mi. Nenu. Kang Mi. Kang Mi. Gandeng bapak-bapak isi akeh sing jenak pinarak yo bagekke Bu Kesi. Sugeng lenggahipun bapak-bapak sedaya. Sugeng lenggahipun bapak-bapak sedaya. Sugeng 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 sugeng. Eh kene sugeng. Ayo mlebu gendeng yuk. Wengi ngantuk iki. Aku mbok iso sewengi gur yayu-yayu tok. Ning perlu kekompakan ngene ora gampang lho. Alah ya niat arep kepengin pinter kaya iki lho, iki cah cilik-cilik lho, kowe iso kaya Mbak Kesi nembang utut panggung tapek kowe. Lho. Malah bencana no kuwi ora. Sik iki ndudukne kekompakan Mas Gareng. Nggih, nggih. Yuk, penggirong, ayo siji cilik siji gedhi, ayo. Yo! Sinden pitu. Ayo coba sing gumyak. Ayo ji ro lu. Yo. Yeah! Ya. Sindene mung bareng tok ning kurang variasi. Iki lho. Iki lho swara-swara loro. Iki swara siji swara loro iki mau. Yo. Iso. Kuwi yo, ya. Ngono iki. Saiki nudoke lamun ta piyai Madiun ki ya piyai budaya. Leres. Kula lempar teng penonton nggih tombo adem Bapak Ibu. Ayo. Napa? Sing yuk sinden pitu, sing yuk para pamirsa sak lapangan. Kersa nggih, Pak? Kersa. Wah, iki ya. Yuk sinden pitu, yuk kabeh para penonton. Ji ro lu sinden. Yuk. Penonton. Maksaku kaya mobil nyalit ya. Bareng lewat. Iya. Wah, kompak kompak penonton dan yang ditonton kompak. Ono. Ayo. Mending ngono iso sae kaya wong mati lampu lho, Reng. Apa? Lah mati lampu mesti oh, bareng. Golek angger mak biar ngono. Lah, kuwi mesti kabeh.
Ayo. Saiki diwalek men ra gosong. Sing yuk para penonton sedaya, yuk sinden pitu. Pisan meneh nggih, Pak? Nggih. Yuk sak lapangan, yuk sinden pitu. Jik ro lu. Bu, sampai le muni yo kaya gebes lu. Yo. Ah, niku partisipasine boleh semua ini penonton. Iya, luar biasa Madiun ya. Madiun iya. Jakarta, janji rukun tetap merdeka. Janji rukun ning Jakarta. Om diwangi mbokmu, ayo. Nembang mumpung suaramu wis pulih. Umi nembang Umi. Ayo. Tak make rada rene aku. Ngombe Om. Ayo Mi. Ombe ben om ben ben om ben ben om ben om ben onno. Hop, sik bapak ngagem topi, ngagem kaca tinggal. Asmane sinten, Pak? Wagimun. Nggih. Kutute Pak Wagimun ya. Tak kira kok nyegaki jebul kutute ta sik. Kutute. Oh, kutute. Pak Wagimun kutute dilar. Ayo. Dajal sira sing iso jenggelek ora ayo. Ayo. Kutute Pak Wagimun. Wah. Kata omben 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 omben. Yo nek dilawan. Sing mare ora ngantuk ngene iki, enak ngematke nonton mbok kon bungok-bungok. Lah ya partisipasi kok, ngrungkepi budaya. Coba Mbak Sundari, Mbak Lia, monggo. Dari sekoco ae. Aku anggar perang gagal serepek anggar Mbak Sundari ini malah kepiar pikir aku arep mikir cengkok apa ngrungokne swara iki kepiar ae. Soko apike. Oh sinden perang kuwi. Iya. Iki sinden tolak angin kuwi. Nah iya. Monggo iki waranganane Pak Sunardi saking Kediri ya yo. Pakan. Bu Warni. Warni, siapa itu? Bu Warni Suwargi Boyolali. Ya Mbak Tuti? Bu Warno. Ya Mbak Lia. Kata pakan, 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 pakan. Lah ngopo? Lah iki lho, si Lia iki Bu Warni. Bu Warni sapa presiden? Iki si Tutik Bu War sapa? Bu Warno sapa? Wasre. Wasre iki binatu. Binatu. Ayo aku iki awakku iki meriang lek urung garapi Tutik iki tenan. Garap-garap.
Mula ya ajur mbok garap terus. Ayo nggih. Ah, men ngetokne katiasane lamun to panjenengan ya sinden sesepuh. Iya. Titik, lek ora kowe sing nutup iki engko mlungo terus. Ayo. Minir-minir ya. Ayo, Tut. Pak kudu minir. Ayo. Sak minir-minire, ayo. Ayo, Pak Cahyo. Apa, sayang? Kenapa harus ditutup? Lah, biar penasaran dulu. Kan saya nggak mau menutup, biar menutup sendiri aja. Wah, jangan berwarna. Kalau pagi begini tuh suara saya sudah tidak tekan. Aku rumah saku si Jan ini demu pak ya. Pak D. Apa? Ini kan nadanya kan tinggi. Kadang jam segini tuh suara saya tidak tekan. Nanti saya tolong dibantu biar bisa keluar ya, Pak. Ya lo, Mas Glontor metu golek ondo kayak gentek kowe. Soalnya kalau dipaksa kadang itu saya sakit. Ya. Nanti saya tekakan ya. Malah ditekak ora. Wis ben ora tekan kok. Mas Hendri. Tenintenge gendar kok tekan gampang barang. Saya enggak mau, saya sudah bosan sama Mas Dar. Oh, sing nindik gabak Dri. Tindik-tindik. Oh ya pengendar. Mas Dar. Saya sudah bosan sama Mas Dar. Wes pokoke kowe nyinden diringi gampang tok, kok tak goleke warung sing buka. Mas Hendri. Ngamen kok. Tolong singkoknya jangan begitu. Dikreasi. Gitu. Agak cepet lagi, saya enggak mau yang pelan-pelan. Wah, Renia tak idone iki. Aku iso gemes wis. Mas Hendri enggak keras dong. Aku takon Kapolsek mateni sinden hukumnya pirang tahun. Saya sak tekan-tekannya ya Pak Degare. Yes, nanti kalau enggak keluar dibantu. Pak Gandami woro tak perwoso lho kowe. Soalnya kadang saya sakit. Lah semono. None. Ayo. Kok kayak es tong-tong sih Mas Hendri? Mana-mana. Hadirin nata Bu Chandra mawa terus Mas Hendri yang kuduk-kuduk-kuduk gitu loh. Yang enak, yang cepet. Mas Dar, ganti Mas Dar aja. Wah, lak koprok lho suwi-suwi kok ora. Mas Dar, kowe anger ora dang nyorot. Dang, tak. Padhe jangan kasar-kasar sakit. Saya nanti pulang. Aku suwi-suwi malah gila. Podho. Mas Dar, ayo jam segini wayang jenengan Hendri sudah enggak enak, enggak suka saya. Ini ada agak sakit-sakit serik-serik gimana enggak tekan Pak Yoyo. Buh, ra omong aku. Pak Yoyo saya dibantu. Bantu piye. Enggak mau. Kalau ini dirodo meto enggak mau aku. Mas Dar, aku dibantu sekarang. Mas Dar, aku dilihat dulu. Enggak mau, enggak suka gelau. Ayo. Dari bawah Mas Dar, kayak biasanya kalau dari atas ya enggak kuat. Wis dah ngoplosan ngono. Ora main-main. Boleh mau mulai kapan? Angger kari deng kok ya, Ma. Ya Tut, ya. Boleh wae ya Tut. Enggak, Pak Yoyo gini loh. Kowe ngapa wis slapku kok goi? Hei, teno radak mulai-mulai kok. Enggak, gini loh, Mas Danang itu kan dosen senior. Jadi saya ingin diapresiasi bagaimana suara saya malam ini, Mas Danang. Gimana Mas Danang? Nilainya berapa? Hei, ngerti ra Mas Danang ngene to? Ngene. Nyebar kuwi terus ngene. Tadang.
Kaya enak wong kaya ngono wireng. Aku mang kuwi tenan lho. Aku enggak mau Pak Deni sakit sekali menyiksa saya. Lho ora aku ki gumunku lho. Iya. Kowe kaya ngono kok uripmu ya suwe. Lho orang yang berbahagia itu disayang sama Tuhan karena dia bersyukur enggak pernah mengalami. Kowe bahagia kok cuma anyel kabeh. Kae los bocah e kae. Los los ra duwe isin pancen. Ayo. Ayo. Ayo Mas Dar, kita serius malam ini. Jenengan jangan bercanda terus Mas Dar. Si bercanda iku kuwi kok malah. Wis wis tak copot batumu. Nah iki akine entek Isan. Sudah ya Pak Yoyo. Ya. Ditutup terus. Entekno Isan. Entekno arek kuwi tok. Ayo. Solarnya habis. Mau tak uyuane lek. Aduh. Mas Danang piye to, Mas? Aduh. Aduh lae wong bagus. Aduh, kedane tretek. Kowe ya duwe bojo. Dereng Pak De. Urung, hah? Urung duwe bojo to? Duwe bojo ning kowuru bojone. Oh tenan lho iki jujur duwe bojo urung. Gadah to Pak De. Oh duwe. Aku ya cantik ora. Kowe koyo ngene iki bojomu ya betah. Wah aku pomo ngene lho wis. Niku lho. Tensiku sok dhuwur lho aku tenan. Gagas bojo koyo ngene iki wis. Lek orang paling Mas Gareng paman sampean dadi bojone Mbak Tuti iki upama lho. Sampean kan sebagai imam rumah tangga iso mengarahkan piye men apik kan ngono iso to. Imam rumah tangga makmume kok ngene stres lho Mas. Iki upama kumpul niku kari nyak kowe wis mubeng sik kok. Ya ditelateni. Telateni piye wis kadung lemes kok. Jolke tambah tambah. Ya ini tuh dijolke tak ijolke tenan. Tambah becak tak lakoni. Neng, ya ini lah isi neng dunyo. Leres. Ayo pancen kudu ngono. Kabeh lurus ya ana sing mencang-mencong barang ngene iki. Lho, iki dunyo tontonan ya kudu ana sing kaya ngene barang iki. Dadi go variasi. Iki simpingan kiwa ya iki. Mbak Chandra Mulia, ayo nak, ayo nak. Chandra, ayo Dra. Sakitnya tuh di sini. Wah, nah iki. Sing tak anteni ya lagu iki. Ya jejer karo Pak De Gareng kuwi. Sakitnya duri ini. Kuwi agar TikTok lu wis kembange sak pirang-pirang kok, Mbah. Mbang sawur bareng. Mbang sawur malah ora. Powere ora. Sampun Pak De, sugeng enjing Pak De. Iya, sugeng enjing. Lah yen karo iki betah mbok rong yo rong bengi. Betah apa? Tekese kowe iki manut ora neko-neko. Mboten-mboten ate neko. Lek karo Tuti? Hah? Karo Tuti. Trimo leren.
Karo Tutik timo prei ya. Asline lek Mbak Tutik ora nyinden iki piyane alus lho kuwi. Apa apa iya, Pak? Heeh, bangsa alus pancen dek iki. Alusan maksud e iki. Lah nek wong kerepe nyinden berarti kasar terus mo. Eh, Candra lu ki to. Dalem. Apa lak nyanyi sakitnya di sini? Iya. Aku mau nyanyi itu. Heeh, ya nah ya. Lah yen iki kemayu sik enak. Lah ngapa kok enak iki lho apa pakanan aku iki? Ora, ketok luwes. Tuti ini begasaan wali. Lo kan ciri khasnya seseorang tuh sendiri-sendiri. Nah. Ya, gue ini nganu, gue bongso widodari kayak kotak ogrok. Jenangnya aja sio-sio. Orang sio-sio. Loh iku... justru aku karena akrab dengan Tuti, wani ngelok ke kaya ngunu. Oh, no. Ya nur akrab, ya rata elok ke. Di. Pak De. Nyewon ini Pak De. Aja. Mending aku milih Tuti. Ayo, Tuti ranjal apa-apa combore warek. Jare aku mbok anggap anakmu dhewe. Ah, ora iso. Ora iso. Oh, ngene iki ya wong liya. Kok sik sinden nek dicombor lho. Men lemu lho. Ayo, yo Mbak Candra, ayo. Kowe apa-apa njaluk sakite ning dompete. Oh, ning dompet to. Tak kira ning bokong. Kakande Sri Basu. Dewa. Sing cetha. Nyapa to? Kakanda Sri Basudewa. Nah, Sri Basu bene sing cetha, ora cetha Sri. Eh, aku jane ya cetha lho. Ora iso, mung sepintas mung Sri Asu e. Basu. Basu Dewa. Simpan gambar tak senonoh. Ini gambar teman Mira. Teman Mira. Yang ini tak lama semua tahu. Oh, Praharana
Ngeten, karya Romo Haji Sukron Suwondo, sakitnya tuh di sini. Oh, tak pikir ki lagu apa sing Indonesia terus diiringi gamelan jebul anyar iki mau ya. Anyar ki mau. Waduh luar biasa. Mung padha judul ning siji ukara. Heeh. Yen Mbah Sukron iki lak remenane anggere ana lagu sing hit ngono mesti pamane demen hite virale sakitnya tuh di sini, ngono. Terus banjir panjenengane nggawe sing saka gamelan ngono kuwi. Mbah Dukun kuwi duwe Mbah Sukron dhewe. Oh enten nggih. Pak Desiman ayo. Ngoplosan yo enek. Ngoplosan. Komplit. Mbah Narto Yoso Goyang Semarang, Mbah Sukron yo gawe Goyang Blitaran. Ono lagu apa? Sri apa? Sri kuwi Sri Uning. Sri Uning terus Mbah Sukron gawene Sri Uning mergo ana Sri Minggat. Oh iya. Wis padha srine pokoke. Nggih. Ngaturake lelagon sing baru hit iki nadyanto lawas ning wis di dudah meneh satemah dadi viral ning YouTube ana ning TikTok saiki. Iki. Iki mesti kanu to Taman Juruk. Wah, awakmu mbedhek langsung bener lho. Wis iki mbok wis to enten ana wae ku fenomenal apa sing terjadi. Solo Safari. Apa kuwi? Ya iki biasane lan booming iki mesti ana. Mbok menawi iki wis tembus iki. Iki lak maune wis kesilep. Ya. Terus booming meneh. Lah iki ana sesuatu hal sing wis kesilep saiki booming meneh. Wah, iya. Iki iki tembusane wis golek ana dhewe pokoke. Heeh. Ah, saiki dadi Taman Safari yo. Taman Safari. Solo Zoo. Solo Zoo. Oh, iya. Solo Zoo. Sing nembang Mbak Dian Munasiroh, Mbak Tri Hastuti, Mbak Umi Hafifah karo Mbak Lintang. Ayo, papat langsung panggungi jembar. Ayo. Maga. Ayo de. Good guy. Iki siji loro telu sijine sapa? Tuti meneh. Kowe ketok serik men to, Reng. Wis, lungguh aku timbangane diganyang Tuti. Ya joget ning adoh ae karo Tuti. Oh, kae nyerampang kok. Kae angger weruh wong bagus runyam. Sing bagus sapa? Kak tanggoku. Ayo. Mangga ta dipunaturaken Taman Juruk. Ayo, dados Madangkara Group. Oke. Dian Munasiroh. Hey.
Pondok Ungu Pak Ngadino matur nuwun. Pak Laris Sukiono Surabaya. Luar biasa to reng ambak lawas ning gandeng diviralke nyatane ya kepenak. Dian ya, latihan iki suwe suwuk grobiak. Apa iki dadakan iki lho? Apa? Grup spontan. Grupak. Oh, grupak. Grupak ning ya grobiak iki mong. Ora kompak kok ya. Lah iya mergo iki lawas ora tau ditokke. Heeh. Nggih. Muga-muga ya dadi kenangan juga. Nggih, luar biasa. Tetap selamat sukses untuk KBPR Arta Kencana ingkang ambal warsa kaping 32 tahun. Terwujud tumbuh lebih kuat mensejahterakan ekonomi rakyat. Mugi-mugi murakapi dumateng masyarakat Madiun khususipun lan sakiwa tengen umumipun. Amin ya rabbal alamin. Matur nuwun nggih Mas Gareng awet panjang kuyungipun. Sanes wekdal mugi-mugi saged pinanggih panjenengan kondur ngantos Semarang wilujeng lancar nurut sami kula. Amin, matur nuwun, matur nuwun. Tak mbacutne gelar cerita, nggih.